ngopo we kuwi opo aku sinau wing lho kurang sesuk-sesuk benak kok tambah-tambah iki tak paling tuku wis lho wis ayo pitik bajete lagane anggap opo Pak kadung sesuk siarno tak persil siarno sing apik ya siarno opo anu elektron opo Pranatoco. Pasti iki langsari napa elektron apa orkes? Ya, yure kadung tasane gamelan berpadu karo campur sari umpama campur sari. Monggo to para bapak-bapak ibu-ibu niki lho campur sarine WIDW. Ayo langsung mawon kalian tekok arah-arah seno to. Lah piye wong campur sari selunas kuwi. Sing dawa, sing dawa. Sing e? Sing dawa. Aku iso aku bola-bola kok seral maksudnya rame paham aku. Wah, aku mau nata seral. Isuk seral. Kalapa. MC ta nata. Delok YouTube nek. Terus karo dibrakak ning ngene tok ya. Monggo kaya MC tenan ngono kok. Monggo. Nek terus nek wis aku ndak sok ganteng suara aku. Ngomong lur tak diatok ndak sepuh. Lur sih. Heh, iki Jawa. Nuwun pur pamirsa. Kakung Bapak Putri Kang Menulya, menika monggo sami miringaken sesekaran saking Adi Niken Salindri Kadung Tresno. Semoga. Ya, men. Ora usah guyu. Wah, MC blosok. Ya usah to. Ora usah mbok kae guyu. Wis saking senenge. Ketara MC mendemat lho. Lah jajane piye? Nek ora usah guyu. Goblok kowe iki. Lah, tetekane to, Cel. Iki lho tak. Iya ya, Bar. Jalan aku cel. Lah jenengmu sapa? Lah iya. Lah kene lho jenenge apa ki? Akbar oleh to, Bar. Celok ak ora penak. Yo ana lho Mas Ak. Dalange sapa to? Ak. Dalange sapa mengi? Bar. Enggak penak. Lho jenenge penake koyo kaku lho kewan-kewan lho Bos penak, Bos. Contone maksude piye? Cepet kondang. Kayakno kewan. Gowo hikmah to. Lho entenan aku jenengku biyen asli ku Bos, KTP Deni Afriandi. Deni Afriandi. Alek. Pak Deni Afriandi wis Alek. Eh, abutake burine Alek. Bapakku dadi Deni Afriandi bin Alek. Alek. Niku asli kula. Asli. Akhire kok tak ganti jeneng Percil Kondang. Wah, berarti jenengku biyen karo Sio. Sik to. Ya nek Grand Max ana jeneng rumah sakit. Sio. Gafre Sio. Sio. Jeneng sapa? Jeneng aku Kundat tambah cebong. Iki Percil. Kundat. Kundat. Wah, burine tak cebong, Bos. Pokoknya sampean Akbar kuwi lak mbune tak ben kondang tak tekek lho. Dalange sapa Mbak Bengi? Akbar tekek. Wah, isine lho. Lele aku lek aku lek aku. Kok sesuk aku disuruh tekek-tekek ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Dalange sapa Mbak Bengi? Ki Akbar tekek. Nangka dalang tekek lho apik. Apik. Mugo dadi barokah. Oh ngeten, kula pilihne mawon iki kula cobi riyin. Ya. Vokal niku mboten mesti. Sosok bocah umur 5 ning umur 6, kelas 5, kelas 6, kelas 1, kelas 7, kelas 8 niku vokal-vokale sosok benten-benten. Ah iya. Coba nada Mas, nada perempuan coba kita olah vokal C, C Mas, C. C kuat. Coba. Sing ngerayu iki lho. Redeg lho. Awakmu cek. Ya jan jan aku sing nyais. Ya. Aku manut tamu to. Ayo manut. Sayang, ku kirimkan doa. Apa iki? Engkau tenang di alam sana. Apa? Hop. Piye? Wis jane bolos apa to? Opak apik. Tapi lagune penuh dramatika, Ora dramatikal piye wong ki lagune wong bokok. Ya umpama lagu percintaan niki ya ora pantes dengan umure. Mengirimkan doa untuk sang ayah. Sodok. Kok keren to Percil. Aku ki mas aku belajar vokal cah ngene iki wis biasa. Jenengan anu sidajinan jenengan teng. Yo kula mriko lho. Wah, kon mampir omahmu? Nggih, kula ajari to mriko. Apa? Lho, olah vokal, olah gendeng, joget,
sampe ngibede BPKB lho, pinter lari-larinya. Iya lho, si mingking lho aslinya. Si guri ku aslinya, si gaya ini pinter. Coba, coba satu nada, nada perempuan, mundur alon-alon mas. Wajah. Mundur alon-alon, nada ini sebelum mundur alon, betok, betok, betok. Ku mundur. Coba, coba ada sana ya. Rapi, rapi, rapi. Jangkrik cacah ini. Mas, mas. Sing salah ki awak, mungkin ada yang wedok. Oh iya. Aku mundur. Alon, alon karo sopo. Ning terminal kerto. Enggak, lagunya malah jadi apa ki? Kartonya apa? Aku mundur. Alon, karo sopo. Orang tak lupa ini. Aku mau ngono lah, aku kita aku jadian. Tahu kejadian, lah orang telepon polisi, weh. Juga tu kemarin ni kan kira iso, anu lo, konsentrasi. Karoso, lah, lah, coba ngomong dulu. Pak Alim, lah, coba ngomong dulu. Aku mundur, aku mundur. Bapakmu dalang sodok dengan gue. Sabar, sabar. Inalo, masopirin. Maklum, sampean maklum. Maklum, maklum. Maklum, untungnya dikawat. Oh, malah gue kawat tuh. Oh, jadi mangan permen. Untungnya bojomu lo ngono-ngono. Wes, orang sambo omong. Bisa dresep, bisa. Yang mana ruji sepeda? Aduh, terus rasa bu omongi. Wes tak pasang, Mas Percil pun tak pasang. Paku pinas kok ini. Eh, kayak tahu kejadian tau dipasang ngono kuwi nganti ra iso dicepot lho. Nek dokter apa gambiran kono nek Kediri, elek solusine jare dicepot candase. Oh iya. Mantet, gelem mantet. Heh, bojomu ra usah gondas karo kacang ijo nyenil ngono. Heh, kok ra upe piye? Ora usah ra up, bujuki wis kena. Coba, ayo, coba. Aku mundur, alon-alon mergo sadar aku sopo mungti golei pas hatimu beri. Stop. Biye, menurutmu biye? Menurut saya vokalnya luar biasa. Luar biasa. Tapi, lu kebanteran bos. Apa bahasamu kok lu kebanteran? Keras, kekeras. Yeah. Kekerasan Kediri lho. Nadanya ada citro, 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 citro. Citro, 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 citro. Berarti ini vokal ngeten ini bos, nembang ini ku. Kubu kasmoro. Nek mu jajah si bro. Masya Allah, tiru kok lu kok. Ular kambang. Ini nembangnya kaya ini luar biasa, kudunya nembang sing api bos. Contohnya mau ini selindro mas, tadi. Ya, cekol emas. Cekol tiri-tiri. Aja mau celok emas, mulai-mulai kondasi tuh gede. Oh ngawur.